spote jan mantap. Duh apa ya, Mbah? Pengendangnya sik enom ganteng pisan, Boy. Nggih kendangane jan mantep. Adik Lia. Dalem Kang Mas. Aku morot celuk Kang Mas aku morot. Lah jenengan nyeluk kula adik lah pra ya Kang Mas. Iya, ora apa-apa wis sak kersa panjenengan aku ora masalah. Cek awet nom. Lah nggih lah jenengan niku awet enom kok ketriyen. Amin. Tambah ganteng. Niki oleh berkah dulur akeh lho. Alhamdulillah. Aku aja dilem ganteng. Napa? Panjake kendang loro atine. Alah ya benes kulino larati lho niku. Iya. Kulino larati apa kulino nglarani? Nglarani. Nglarani kuwi. Nglarani ya. Adik Lia. Coba mbok dibuka sejarah awake dhewe Duk nalika ana omah suwung sing tanpa dimar tanpa lawang lho, Dik. Mboten saged buka kuncine ilang. Oh ngoten. Nggih, mboten napa-napa. Lek kuncine ical, monggo lintune mawon. Nah, nggih omah suwung niku nggih. Kuncine lali lek ndeleh lho Pak Yono. Nggih, dipikak jeng ben mawon nggih Pak Yono lek kuncine pun temu. Oh kuncine ke Pak Yono. Nggih. Napa Mas? Monggo. Lo kanan ta? Kutune kowe ngerti tresnaku nomor siji pena elemu mlenjani janji kowe teko nglarani usahaku wis ra kurang matiku wis pol-polan usahaku telan jebul ketemu kowe ning dalan kowe korangan kendaan ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe monggo Mbak Maji nanging apa alasanmu ning aku kowe luwih terus disawer kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa lekku mertahanke kowe malah milih liyane la taranda Terima kasih Bapak. pikiran bahagiamu aku gempar jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe
Disawer terus Mbak Maji. Kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa aku mertahanke kowe malah leliyane Lanjut.